cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rejekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa keroncongan. Mak jedar, mak jedar, mak jedar, dar ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedar, mak jedar, mak jedar, dar ban pecah maneh. Isih-isuk rezekine tambah lumpuh. Ku iki tukang tambal ban, uripe sak jalan-jalan, golek pangan duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak jalan-jalan, golek pangan duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rejekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa keroncongan. Mak jedar, mak jedar, mak jedar, dar ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedar, mak jedar, mak jedar, dar ban pecah maneh. Rezekine padha lumpuh, oh, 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 padha lumpuh. Cek lemesan
Terima kasih Cak Subadar, pedagang sapi andalan. Keluarga besar grup Cak Mujiono Alek datangnya dari Karangasem sebagai calon Selasa Kliwon di bulan Suro, umum tanggal 7 Juli. Sambutan siang malam Amanda Music. Matur nuwun, terima kasih Rudi Bir, Dandang Gendis, Pak Ruman, Pamatan. Matur nuwun, terima kasih Cak Supriyadi Putra, Welulang Cak Suwarta, Sanganom. Sekaligus matur nuwun, terima kasih sudah tampil juga di Pangandaran. Ada Kampung Seneri, Gunung Tengu, Kampung Yono Tegarsono, Cak Santus Banjarimbo, Cak Tinarso Ketondo.